Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu shiratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. Wa harramna 'alaihi al-maradi min qablu faqalat hal adullukum 'ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Faradatnahu ila ummihi kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Wala tahzana wa li ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa qalat li ukhtihi qussihi. Wa qalat lan dawuh sapa Ummu Musa li ukhtihi maring dulure Musa, Maryam rupane Maryam. Ketika dilarungno ning gone Nil, ibuke Musa ngendikan teng dulure Musa rupane Maryam, qussihi. Qussi nututana sira hi ing Musa itabi tegese nututana sira asarahu utawa israhu samene israhu ing gurine Musa hatta taklami sehingga ngerti sira khabarahu ing critane Musa. Cara Jawa gak tega kan nututi iku terus critane piye fabas surat mongko ningali sapa ukhtuhu bihi ing Musa absarat tegese ningali sapa ukhtu Musa ing Musa anjunubin saking panggonan sing adoh min makane tegese saking panggonan baidin kang adoh oleh delok ikhtilasan krana delok sing nyolong-nyolong ya delok sing curi-curi pandang jenenge ikhtilas delok tapi ora ketara merhatekno jenenge ikhtilas wa hum ta alu fir'aun iku layas uruna iku ora ngerti sapa alu fir'aun keluarga besar fir'aun to fir'aun wa malauhu Anna satemene Maryam Anna satemene Maryam ukhtuhu iku dadi dulur wedoke utawa dulur wedoke Musa. Wa ana halan satemene Maryam iku tarkubu. Mboten Maryam Isa nggih Maryam dulure sinten? Musa. Wa anna halan satemene Maryam iku tarkubu iku neliti utawa nginjen-nginjen sapa Maryam ku ing Musa. Wa haramna lan ngalang-alangi ingsun manane haram iku ngalang-alangi mriki wa haramna lan nyegah ingsun alihi ing atase Musa ingsun cegah almarodi'a ing pira-pira wong wedok-wedok penyusu wong wedok-wedok sing tukang nyusui mingkoblu saking sedurunge iki sedurunge peristiwane Musa bali ning ibuke qabla roti tegese sedurunge balike Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Mana anahu tegese ngalang-alangi ingsun hu ing Musa mingkobuli sadi murdiatin saking nampa penyusuane wong wedok sing nyusui ghaira ummihi kang sakliyane ibuke Musa. Dadi ndalah Musa yang kecil iku nyusu liyane ibuke ora gelem. Falang yakbal mengko ora nampa sapa Musa sadya wahidatin ing susune wong suci minal marodi isang pira-pira wong wedok penyusu al mukhdarati kang den hadirna lahu krana are Musa. Faqarat mongko dawuh sapa ukhtu dulure Musa dawuhe ngekeki solusi nek gak ana wedok sing iso nyusui anak angkate jenengan kula saged dudono hal adullukum ala ahli baitin. Hal adullu ana tanujun ingsun kum isra kabeh ala ahli baitin ing atase ahli keluarga. Lama ro'at wani ngendikan ngono semangsane ningali sapa Maryam hunu wahum hana yahnu hunuwan ing rasa sayange alu fir'aun alihi ngatasé Musa. Napa jenengan butuh keluarga yakfuluna ingkang nanggung sapa ahlul bait hu ing Musa lakum krana sira kabeh bil irdo iklawan menyusui wa ghairi lan yane irdo wa hum utawi ahlu baitin lagu maring kowe mengkono rasa dirujukno kowe lagu maring raja utawa maring Musa kowe rujuke ping kalih iku nasihuna iku
Wong sing di niat apik, manane nasihat ku perkara sing duwe niat apik, iku jenenge nasihat. Wa fussirat utawa fassarat. Wa fassarat lan nafsiri sapa sinten Maryam. Dhamira lahu ing dhamire lafat lahu ditafsiri bil maliki kelawan raja. Jawaban kron dadi jawab lahum maring alu Fir'aun. Fa ujibat mongko den turuti sapa Maryam. Dituruti fajaat mongko teka sapa Maryam bi ummihi lan ibune Musa. Faqo bila mongko nampa sapa Musa satyaha ing penyusuane ibuke dhewe. Wa ajabat hum lan angqabulihi bi annaha wa ajabat hum lan jawabi sapa ummu Musa hum ing ala Fir'aun angqabulihi sangka sebab nampane Musa. Oleh jawab, kenapa orang lain semua susuannya ditolak kok kalau Anda diterima? Oleh jawab bi annaha kelan sak temene ummu Maryam apa sinten ummu Musa iku thayyibatur rihi iku wangi ambune thayyibatul labani tur bagus susune. Fa'adina mongko ngidini sapa Fir'aun laha maring ummihi fi irdaihi ing dalam yusani Musa fi baitiha ing dalam omahe ummi Musa farajaat mongko bali sapa ummi Musa bihi kelawan ummi Musa. Jadi Nabi Musa akhirnya balik ning ibuke dengan status dadi buruh penyusuan. Kama qala ta'ala faradatnahu ila ummi. Faradatnahu mongko baleno ingsun ing Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Kaya takor supaya dadi tenang apa ainuha apa mripate utawa pandangane ummu Musa bi iklan ketemu Musa. Wala tahzana lan supaya ora susah sapa ummi Musa khina idin nalikane mengkono rodatnahu ila ummi. Wali ta'lama lan supaya ngerti sapa ummu Musa ana wa dawa sakmene janjine Allah firati iklan balekno Musa ilaiha maring ummihi ku hakun iku hak. Walakinna aktsarahum tapi ini uta akeh manusa ayna satiksa akeh manusa mulai alamuna iku ora ngerti sapa annas biha dal waqti lan ikhlas janji. Wala bi anna hadhihi lan wong yo ora ngerti sak temene iki wedok wong wedok niku ukhtuhu iku dulure Musa. Wa hadhihi lan yo ora ngerti sak temene iki wong wedok iku ummu ibune Nabi Musa. Karena artinya satu perempuan yang satu saudara wau sing neliti wau yang satu ibunya, jadi hadhihi ukhtuh wa hadhihi ummu. Fama kasa atau fama kusan saminge fama kasa mongko meneng sapa Musa indah ana ing sandinge ummi Musa akhire di rumah ibuke dhewe ila an fatomatu tumeka yen to nyapeh sapa ummu Musa ing Musa wa ajro lan nglakokno to lan gaji sapa Fir'aun alih ing atase ummi Musa ujrotaha ing opahe ummi Musa mergo dianggap diduga atau dianggap orang lain yang menyusui Musa itu karena anaknya Fir'aun digaji likul yaumin ketuwe saben-saben dina dinarun te sak dinar ya akeh tenan sedina iku sak dinar padahal dinar iku 4,2 gram pinten 4,2 gram jadi satu hari digaji hampir 2 juta ya kalau 1 gram 400 sedinane ini mergo nyusui anake napa anake raja. Wa akhadatha lan ngalap sapa ummi Musa ha ing ujrah nyusui anake dhewe tapi yang gaji dikira wanita bayaran. Kena apa ibune Nabi Musa mentolo nampa opahe padahal menyusui anaknya sendiri. Mergo li annaha krana sak temene ikilah dinar iku malu harabiyin anggap ae donyane kafir napa harbi. Ana kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek dienggo wong saleh. Dadi saleh. Lah anak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezekine kok wong fasik berarti ra wali kok terkontaminasi. Tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki iki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok. Terus pas sadar salam temblek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno weteng wedi ketularan fasik. Mulane rumus gampang lomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo napa?
Tapi kowe balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan fasik. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Mulane jare bapak niku kena kepen alim iku pokoke cuma sing mlebu wetenge anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek. Lah saiki wong kok ora mutor bar mangan tantu, bar mangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali waneh. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dikisap papane. Jebule wong marah zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Dadi gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mun do ngoten. Ane kuliah zaman BLT niku warung-warung kok kathah sing nate ngaji bapak cerita angger wae BLT niku montok 300.000 ora tok omah terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngene kuwi bapak takoki, kok ora mulih itu? Niku iki pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone lho. Mbok haramno iku sakake, mbok halalno ya kelakuane ngene iki wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duwe dhuwit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa fikih lho ya. Loh, kowe aja kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kezaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur, sing mari halal iku saleh mun ngatur. Sing mari halal iku saleh. Saiki kowe saleh ta ora ya ora. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh nggih ngaku apa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus nang Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kathah, termasuk riyen model riyen ngekei hadiah Maria Al-Qibtiyah. Ditampi. Wis pancen paling angel tengene bab-bab. Kula niku nanti saat ini nak ketemu pangeran Jimben itu pokoknya anut fatwa sing kalau balik ini malah anut fatwa sing didhawuhna ulama kalau balik ini malah jadi misalnya sama untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan mbok tolak ya oleh sanggep bae ke waroi mbek goblok maksudnya dari segi waroi bagus artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh kembali ke yang tidak soleh potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima anggap aja penyitaan kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah nek kowe kuwatir
Subhat ya aja mangan, anakmu aja kei, keluargamu aja kei. Tapi aja balekno kok dienggo maksiat. Ya pokoknya walhasil aja nafsu ya angel tenan. Buktine ketika Nabi ngendikan somben umatku iku buka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku somben kalah mbek umatku. Sing ngendikane Nabi walatun fikunna kunuzaha fisabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania niku riyen sing buka Umar. Riyen andarane yo Qasrul Baydha. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng putih Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Baydha, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu gak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun, alam nurabbika fina walida walabista fina min umurika sini. Musa kek wani aku, cilik tak rumah aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine, jare sapa wakmu? Wakku jare. Jare sapa iku donyane Firaun? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku ora berarti ngrampas donyane wong kafir. Ya cara lahir wae wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan lagi. Itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen niku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti benere, Abu Jahal Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lha iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Lan Imam Malik nanti ditanggelti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita bukhot, orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe nglawan ya bukhot. Tapi nak pemimpinnya fasik, engkau wong fasik rak musuh wong fasik, ben kono ben mati bareng. Dari Imam Malik jadi ben kono ben mati nopo bareng. Karena kudeta dalam sistem mulkan, guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses politik internasional sing mbok kono niate. Tapi sama-sama kowe ngerasa sahid iki ra jelas benere, kowe ngerasa sangit ya ora jelas salahe. Nah dhisik perang derekno Nabi nak Rasulullah mesti benere, musuhe mesti salahe. Penak. Nah, tapi nek kowe derekno wong saiki, masuk kiai lah. Kan bingung. Musuhe yo salat, ya ini yo. Kono yo Allahu Akbar kono yo. Piye gitu sih. Cara kowe dadi malaikat, dadi pasit terus piye gitu. Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat. Itu tidak mungkin karena ora jelas bener, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkarane. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silahkan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam.
Ya itu yang mari haram. Tapi nak balekno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang kafir. Ya gitu, misalnya ono tukang judi nyalami templek kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi duit jenengan 1 juta. Terus rata tompo. Ora cung aku mau ngenompo duit haram. Bareng balik beneran tak nggo tombok meneh kan malah repot kan. Lah sing biasa nglonte misalnya 1 juta tombok beneran rasido kena tak nggo tuku neh. Malah repot to. Wis tompo ae. Awakno Mustofa anak ra gelem tak ana Rohin. Gak gelem neh nggo bangun jembatan wis ben. Wis pokoknya sementing aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang dolim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai dolim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Bon niku benar. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerima ini diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau darani terus haram, nah darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikei 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga gitu. Paham juga lo maksudnya? Ini dari Imam Suyuti wa akhadatha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun padahal upah ini pasti dari aset keharaman mergo li annaha malu harobiyin, karena itu dunyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jangan paling angel ngene bab-bab ngono. Mana kita duwe nafsu. Kita paling repot mari duwe nafsu. Kumpul wong ayu syahwat, kumpul wong elek ngenyek jeneng repot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe syahwat mbek wong ora bojomu ya dosa tenan. Kowe ngenyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih ketomak ya dosa, kumpul wong cilik nyepelekno dosa. Dengan kumpul rukene ora dosa ngono. Ya ora gedhe, ora cilik. Tomak ira di dhuwit darane melarat awake lemu. Dadi salah dadi. Niku mboten enten dosane blas niku wis aman pokoke niku aman. Mun kula pikir, nek kanjeng Mustofa cek rawan dosa. Wong ketemu semangat ngenyek. Dadi wis menarik lagu dinjane iku. Lha iku rawan dosa ngoten. Dadi ketemu wong sing semangat. Secara Jawa lahire gak dikalungi napa? Usus. Dari wong Jawa nak lahire dikalungi usus ben anggere wong napa? Seneng, anggere gak kebulet tenan. Iku hebat Imam Suyuti. Jadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa? Harabi. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Niku rumakno tenan nggih. Kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari. Jenenge Kitabul Khilaf. Napa Kitabul Khilaf? Khilaf iku rekayasa hukum. Nggih khilaf niku apakah khilaf itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Wong ndekne ora iso nganalisis itu tuh karena manusia punya nafsu tapi ya duwe kecerdasan. Jare sapa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim nggih bodoni, gak bodoni ya repot. Ana raja ning kawasan Palestina niku raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Orang ngono tok, kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas ning daerah kerajaane dene. Nek elek kon ngebarno, nek ayu kon nangkep. Wis kondang to mulai dhisik iku wong maniak perempuan nggih kathah. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah. Mergo mulai riyen jan Allah disunah Nabi mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, tapi yo kadang ana sing kesampean ana sing ora. Nggih, dadi kowe nek dadi kiai iku yo sakjane cara sunah iku
bojone ayu kan. Sajane tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, paham. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sajane ngono. Sarah iku ayu-ayune wong. Wah, pengawale seneng mergo berhasil ngentukno raja, wong wedok napa? Ayu. Bareng lapor raja, laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep. Yang tangkep Nabi Ibrahim diceluk, takoki mbek rajane. Man hiya, dia itu siapa? Ibrahim wis pinter. Wong Nabi mesti cerdas. Nak muni bojone mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojone iku problem. Makanya mesti nak aku bojone dipateni kita hiya ukhti iku dulurku. Oh dihormati mergo dulur ayu. Wong nak dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes. Nabi jebodoni. Jadi pas omong-omongan loro iku Nabi kok bodoni ora fawwah ma'ala wajil arti man aslama ghairi wa ghairuki sak donya sing Islam aku mbek kowe tok fa anti ukhti fil Islam kowe iku dulurku ning Islam tapi tetep bodoni den muni dulurku dihormati Nabi Ibrahim mergo dulur ayu bareng Sarah ape dikeloni raja wau pancen keramat terus salat tiap ape menyentuh niku tangane raja jimpe sampai berkali-kali. Lah raja iki raja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimpe, salak iku jimpe. Oleh nyimpulno kok ngene mbek pengawale. Pengawale dan setan mbok terno aku. Mbok oleh nyimpulno ora ornene ora roh keramat ora roh mukjizat iku setan kok mbok. Wis bebas. Bareng bebas malah Sarah iku dikai Hajar sebagai kompensasi ini dikai sinten? Dikai sinten? Hajar. Yo wis. Saiki pertanyaan iki kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti Hajar kembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan ya? Nek ana wong rondo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir ya, warga nak ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nak mbok tampa nasibe luwih elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tambah elek, ya koyo ngono hukum iku ya. Paham tak maksudnya? Ya paham ya. Lu tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodone nabi iku mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Ya. Terus ana ulama darani hakikate niku ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah iku melafatkan satu kalimat yang bias yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku kaya wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa iku ditakoki lho kowe kok kenal, kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku. Akhirnya dekne maksudnya lagu iku orang itu pada keluarga Fir'aun loyal. Jadi dekne maknane lagu iku kepada raja, paham ya? Orang kok lahu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudnya lahu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa. Bareng, kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak ada lahu maknanya uning raja. Lah mulane kayak kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojo curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia iku maknane cah wedok. Mustafa tahu dia itu siapa? Allah maksud. Mergo dia itu. Mergo nak wong wedok masalah kan. Terus menculot. Siapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah iku mulai dhisik ku ya do pinter bodoni iku njen kuno. Nggih dadi bodoni iku napa? Lah bodoni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhirnya dia nggawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak mlebu ra iso balik, jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jupuk Ahad. Sementing ora Setu. Pangeran dijak khilaf-khilaf tuh kok. Nah pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal masalah. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali bendo takzim. Daripada disangka wong elek kowe suudzon, natok nyangka wali. Tapi nek nyangka wali keduren ya wis
keberatan ya pokoknya orang ngono orang ini penting dadi ana wong napa husnul. Lancar wong kuno kan ngono. Jogeman nyepel ana pengemis iki soe Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ngono jogeman nyek pengemis nak menawa iku wali utawa nabi. Ya sakake Nabi Khidir wasine. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis wong terus nyepelek nomor go wedi nak Nabi Khidir. Lah Nabi Khidir kayak duit Rp200 tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelek no wow ya semua akal-akalan wali-wali dhisik ya semua tapi kok akal-akalan apik ya semua mulai dhisik wong kudu nganggo akal mana ngger wong khusyuk ora pati akal wong kudu beling sithik-sithik mulane ulama mesti ana belinge mergo diwarai khilah diwarai napa khilah iku akal kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir iku masyhur. Sama tak ceritani ini ben roh tenan. Perang Ahzab itu perang yang enggak mungkin dimenangkan umat Islam. Jadi perang Khandaq. Perang apa? Khandaq. Ahzab itu jamaknya Hizbin. Hizbin itu pasukan. Kalau Ahzab beberapa pasukan. Ini ruangno tenan. Mekah tok Madinah itu 460 kilo. 460 kilo. Kaya apa aduwe pakai unta. Nabi dikepung wong kafir Mekah, Nasara Najran, Yahudi Bani Quraidah, mbek Yahudi Bani Nadir. Ada 4 kekuatan besar sing mau menghancurkan Nabi. Dan Nabi mati itu sudah kebiasa dari Nabi tenangnya. Gimana kalau menurut Anda kita ngadepi Ahzab? Saya ingin rebukan sama Anda, sama kalian. Walhasil dari Nabi mati ya wis enteni ning omah. Walhasil Salman Al-Farisi usul supaya dibikin Khandaq. Khandaq itu satu parit luas yang ukurannya jaran terbaik tidak bisa menculot. Nabi ya setuju, masuk akal setuju. Bareng supaya hari ke-16 nopo 26 sudah berhari-hari dikepung wong kafir. Bani Quraidah dengan Nabi itu hanya berjarak sekitar 6 kilo, enggak sampai. Ingat nggih, hanya sekitar pinten? 6 kilo. Mas'ud bin Nu'aim bin Mas'ud ya. Nu'aim bin Mas'ud itu pun Islam. Dekne itu teman dekatnya orang Yahudi, ya teman dekatnya orang kafirku Quraisy. Marani Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, keadaan begitu buruk bagi Anda dikepung berhari-hari tidak bisa keluar dari Khandaq. Dan saya ini sudah masuk Islam tapi enggak ada yang tahu kecuali saya dan Allah. Jadi Nabi, yo sapi iki ora usah ngetokno Islam. Kula akalane ya Rasul, yo nak akali yo ora apa-apa. Nawani jenenge Nu'aim bin Mas'ud itu tukang akali. Ya Rasulullah, kula akali nggih tiyang-tiyang kafir. Iya aja. Nabi ngendikan iya perang yo akal-akalan jare Nabi. Final harba khit'ah. Jenenge perang yo akal-akalan. Tenan. Pertama iku marani sapa? Marani Abi Sufyan. Zaman iku Abi Sufyan cek kafir. Abi Sufyan bapake Muawiyah. Nggih bapake Umi Habibah sing digarwa sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo garwa anake Musa Umi Habibah putrine Abi Sufyan. Dulure Muawiyah Nabi ipene Muawiyah. Sayyidina Ali mantune Nabi, Muawiyah ipene Nabi. Ada kowe ada bela Sayyidina Ali anti Muawiyah, mangsa Muawiyah ku sapa ngipine sinten? Aneh-aneh kowe. Muni ra melok-melok malah penak. Mbok mergo ora paham, mergo piye pokoke muni ra melok-melok. Abi Sufyan ngomong ngene, ya Aba Sufyan. Kamu tahu kan saya ini orang yang mencintai Anda, ya, saya tidak akan curiga sama kamu. Wong kudu diutek, kowe ku goblok tenan. Goblok piye? Anda ini yang cerita ke siapa orang Bani Quraidah dulu. Raja Bani Quraidah itu ngomong, kowe kok nganti wani perang perkara nomor saya didukung orang kafir Mekah, mereka semuanya ke sini dan perang ini pasti kita menang karena enggak level jumlahnya ada banding. Raja Bani Quraidah itu ngomong, kowe oleh goblok kowe ora diaturan, goblok ku sing pantes. Tapi wong-wong iku nak bar perang menang terus mulai. Nak mulai ke tetep tanggane Muhammad dan para kanca-kancane Muhammad. Ashab ku yo kanca. Mesti dendame ning kowe. Jangan iya. Karena orang Mekah itu 460 kilo. Mereka ngeluruk ke Madinah. Setelah perang menang kan mulai. Dendamnya Muhammad dan teman-temannya pasti ke kamu. Mulane itu diakali tok. Ojo gelem. Wah, kurang ajar Abi Sufyan jare raja sinten? Bani Quraidah. Bariku sisuke ku dina Ahad, dina Setu dekne ngerti. Dadi bodhonine Jumat sesuk iku Setu. Mara Abi Sufyan. Kowe iku diakali tok mek wong-wong Bani Quraidah itu. Dekne rawani perang pancen rapati niat.
Mulane dulur-lur, agak jelas akhirnya. Jadi Abu Sufyan, iya angen-angen ra jelas. Nak pancen niat perang tenan sesuk jak perang. Nak pancen gelem yo loyal tenan, nak ora berarti pecundang. Yo, warani Abu Sufyan warani. Wah, ra jelas sesuk perang. Wong Yahudi terus sesuk iku setu. Hari yang kita hormati itu gak ngergani agama, itu tukaran dewe. Barokahe diakali sinten Nu'aim bin Mas. Jadi ngakali itu ya penting. Tapi ra usah diwarai, mergo wong-wong wis pinter. Mulane ulama tetep ra perlu nglegalno ngakali, mergo ra usah diwarai wis do. Cuma dasar wong ora saleh ngakali ini kanggo kepentingan dunya. Nek wong saleh nggo kepentingan agama. Tapi gak mungkin kita ngajari ngakali ku apik, Jung. Kan ora mungkin. Hukum ya kena diakali. Penape di wedhus 40, kepengin ora zakat. Setahun kurang sedina 11 sito. Utawa dol wis ora wajib mergo mok 30. Tapi jare pangeran sampean sing jenis ngene iki mlebune neraka diadai to. Terus dilebokno neraka. Ora takoki lho Gusti salah saya apa? Enggak salah. Saya juga enggak masukkan Anda ke neraka. Mau nglebono to. Kowe ngakak. Akal-akalan mbek pangeran tetep menang. Lane ngakali sing ra oleh ngakali napa? Pangeran. Nah padha menusane ya ora. Asal kanggo kemaslahatane aku. Iku riyen ya dadi Nu'aim bin Mas'ud iku sahabat sing diolehno Nabi ngakali. Mergo perang mesti akal. Ngakal. Kaya Rasulullah badhe hijrah saking Mekah teng Madinah. Niku misale Madinah iku Banyumas. Niku Nabi mlayune ning arah Surabaya. Akhirnya musuh-musuh itu ngejar ning arah Surabaya. Padahal Nabi arahnya moro Banyumas. Jadi Nabi mencitrakan seakan-akan tidak ke arah enggak ke arah napa? Madinah, tapi ke arah perbalikan. Padahal Nabi menuju Madinah. Nabi secara lahir nggih ngakali. Andai kan Nabi gak ngakali mungkin sudah dikejar malam itu. Nabi badhe miyos ya maca donga ya nubuwah. Sayyidina Ali kon nganggo kemule ben wong kafir fokus nganggep Nabi masih di situ. Ternyata Nabi sudah keluar. Bareng wong kafir nginceng, oh masih. Dinceng nek masih. Bareng esuk didelok jebule Sayyidina iku ngakali to. Ya ngakali. Lah saiki wong saleh iku wong paling ra pinter ngakali. Ngakali bojo lho ora iso. Wayah ya konangan, kere ya konangan, kekurangane ya. Nah iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudune wong saleh ya pinter. Ngakal. Kaya kiai-kiai kan pinter ngakali bojone bebo lunga. Sawangane kan duwe aktivitas, padahal wong dolane kanca-kancane. Wah, curang. Ya tapi ku luwih apik dibanding omah tukaran ada silatur. Anak bejo ya untuk rezeki, anak bejo ya wis. Iku yo ngakali tapi ngakali apik. Abu Bakar nggih sami, masyhur. Abu Bakar ketika nggawa donya akeh niku abahe niku wuto, Abi Kuhafah niku wuto. Ditakoki mbek bapake, "Kar Abu Bakar donya sak menaki mbok gawa iku sing mbok sisakno kanggo keluarga niku apa?" Kantong sing biasa dicekel bapake ora digawa. Padahal isine wis watu, cekel. Ya dekne ra bodho sing mbok tinggal napa niki sing kula tinggal. Ya wis akhire bapak ya wis nak emas sing akeh iku ijek. Padahal digawa hijr. Mbok arani ngakali ya ora ndekne mau ngomong niki sing kula tinggal kan ora muni niki sing nyukupi. Namun niki sing teng kantong niki sing nyukupi keluarga kliru wong watu kok nyukupi. Tapi nak muni niki sing kula tinggal pancen ditinggal wong pancen ora wong watu kok digawa. Tapi aja terusno lho ya. Temake tak critani ya. Dadi wong iku kudu ana cerdas. Umpama Nabi Ibrahim muni iku napa? Bojone mesti dipateni. Mergo wong ayu iku probleme bojone. Kaya cerita-cerita pendekar ana sinden ayu mesti dipateni mbek raja-raja mergo bojone. Ayu. Dhisik cerita dhisik raja-raja dhisik wae ra sapa ya ora usah tersinggung. Wong senam kok GR. Iku cerita kuno, ora cerita saiki ya ngono. Jadi Nabi Ibrahim muni sinten niku lah padha Sayyidah Maryam ibuke sinten dulure sinten Nabi Musa. Nah ibuke Musa rata-rata lama darane jenenge Yohanit niku ibuke sinten Nabi Musa. Ana ditarani Asia wong padha ora KTP ne sebab kono. Pokoke jeneng-jeneng wis khilafe kathah. Dulure sinten
Dulure sinten? Musa. Iku oleh ngomong ora kok muni ngene, saya tahu ibunya sehingga pasti susunya diterima. Oleh muni bulet. Saya tahu keluarga yang susunya cocok dengan kepentingan dia. Bareng orang itu didatangkan ternyata cocok tenan. Mulai curiga keluarga Fir'aun, jangan-jangan ini ibunya, ini saudaranya. Kok kamu tadi muni cocok dengan dia? Maksudnya cocok dengan yang diinginkan Fir'aun. Padahal dia pertama muni dia maksudnya Musa. Tak wari. Jadi ilmu ngakali ono silsilah. Paham ya? Ilmu ngakali ono napa? Ya semua ono pengen wong alim ya kudu ngakali, tapi sing ngakali sing apik. Misale kok wong alim ketus kulon ketok seneng terus. Kok nak ra ketok seneng sampean mungkin perasa. Kurang apane Gus kok ketok ngaji kok ngeluh, malah repot to. Akhirnya ketokno seneng. Jebule paringi pangeran seneng tenan. Ane kira usah nek ngaji gue nangis ngene-ngene, malah umatmu kepikiran aku mikir apa nangis. Iya nak mikir dosane. Lah nek misale mikir dosa, guru jadi dosane akeh malah repot. Wis biasa ya so aneh-aneh wae. Paham gitu terus ilmu niku kata. Ya ilmu niku napa? Lah pangeran nak ambek wong saleh iku nak ngakali dibela. Wong pangeran. Yo lah wong pangeran. Nabi Ayub niku wong saleh. Wong saleh dicoba pangeran nate sugih, jaya jatuh terus gudiken. Jarene terus dibuak ning pojok napa? Kampung. Sampai wong ku mak mampu jarene tapi nah niku ora wajib percaya sampeyan nganti gudiken. Ahli sunnah itu menolak cerita sampai berlebihan. Sing jelas lara lah. Lara dikucilkan. Itu sing mujma' alaih, tapi kalau sampai gudiken terus jari apa uget-ugete di resiki kok dibalekno meneh mergo kuwatir apa? Nentang kodok. Tapi cerita-cerita di kitab sampai seperti itu. Bojone Nabi Ayub ayu-ayune wong. Baleni malih. Mergo kabeh nabi iku bojone ayu. Ya mesti rambutnya apik. Dadi dhisik bakas bojone Nabi Ayub nganti ya rambutnya apik. Ora ana bojone Nabi rambutnya keriting kruwul mboten. Wah apik rambut. Lah niku ketika bojone diasingkan, Nabi Ayub napa? Randok ini kok ida lho ya. Kabeh nabi bojone apa? Ayo, utawa tahu di boyo ayo. Ya ora ora tahu barang gak ono. Rambute saya. Tiap hari iku ndekne nutu kerja nggo mbiayai Nabi Ayub. Paham ya? Suatu saat khilah kerja iku wis ora iso. Delala anake raja iku seneng rambut pasangan. Dituku larang ana rambut pasangan, terutama sing apik. Satu-satunya jalan bojone Nabi Ayub adol rambut mahkotane ini. Mulane aku tak bakal yo ayu yo rambuté apik. Lagane larang. Tapi resikone Nabi Ayub gudiken lah, di bojo gundul yo ora seneng. Paham lah ya repot. Mulane ki dadi wong alim ben roh crita iki, paham ya. Mulane wong aja kotok nemen-nemen. Didol. Bareng didol untuk duit akeh Nabi Ayub ya menungso ya curiga kowe iso duwe duit akeh iku piye wong kowe ra merga cerita iku mahkotane rambut didol putrine raja sing seneng rambut palsu mergo rambuté elek pangeran ya desain ngono putrine raja ben rambute elek ben tuku muga didesain putrine raja rambute apik kan ya ora tuku utawa bojone Nabi kok kriting kruwul ya ora payu lah ya mlane ora ono cerita bojone Nabi kok kriting kruwul paham kan ya dadi iki kudu roh tapi kowe ora usah maksa di bojo ayo wong kira Nabi kan ngono dadi ya wis ora tampa takdirmu ae ambek nyesal mesti tampa ambek nyesal dit Nabi Ayub duka ngamuk demi Tuhan nak aku mari kita bedheti ping 100 wong kok ora nurut aku melarat siap nabi tapi dari bojone aku ya dolim roh bojoku gak mangan kok ora duwe ikhtiare nabi ya aslirai bojone nabi tentu yang halal rupa-rupane adol rambut ning gone cah wedok sing haram kan misalnya adol diri atau iki adol rambut ning cah wedok. Rambutnya ya kena didol mergo ora kriting. Paham mungkin ya iki Pak Bolan kala ini. Rambutnya ya kena didol mergo ora kriting. Paham. Wes wala-wali zaman sabare Nabi Ayub diapresiasi pangeran. Diparingi mari. Diparingi mari dekne kadung sumpah kudu tetep bedheti bojone ping 1. Allah gak terima. Piye-piye sumpahe Nabi Ayub ya salah. Meskipun cemburu, dia kan terbawa cemburu.
Wong kok di bojo gundul misalkan kan ya ora enak. Nak bojomu ora gundul saya elek iku ora masalah. Akhirnya pangeran nyatane ngongkon ngakali. Allah bener bojone Nabi Ayub direwangi ngono demi sinten? Ayub. Nah dibedheti ping 100 kan enggak fair, orang baik, punya niat baik kemudian harus mendapat hukuman. Itu enggak fair. Ayub sebagai nabi nyulayani janji juga enggak fair. Jare pangeran Nabi Ayub diwarai. Ngene lho Ayub gampang. Kowe gawe bedhetan 100 taleni. Terus sabetno pisan anggap ping 100 piye ge jajal. Pangeran yo marahi. Nabi Ayub oke ditakoni. Mulane wahud biadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu wahud biadika dikhsan. Wis ngene ae. Kowe gawe kowe mau niatem bedheti mbek apa? Misale mbek sapu utawa mbek apa jenenge sodo. Ping pira? Ping 100 ya wis gawe sodo 100 ditaleni dibedhetno pisan minangka anggape bedhet ping 1. Ngene kadang wong toreko rada niru iku. Muni wiridan ping 10.000 tasbih serbar. Atekno. Nang ngono ya akeh tunggal. Aku dhisik ora percaya. Kok ono wong wiridan sewengi 10.000 bareng tak delok. Ya, tapi aku wong alim yo duwe sanate yo ro. Wah yo. Ngono iku yo ana ilmune, Pak. Ngono iku yo ana. Lah sampeyan aja takok. Lah kok jenengan ngakali kula ta ora ya ora ora. Pokoke ngono. Lha iku nunjukno ngakali kadang ya dibenero pangeran. Iku ngakaline Nabi Ayub warane pangeran. Akhirnya Nabi Ayub ya ora melanggar sumpah. Bojone sing mestine ora salah ya ora perlu untuk bedhetan ping 100. Padha penake. Rambut dukulna ya ayune kan wong dasare wis ayu. Tapi nek rambut kriting dukul kan kriting meneh. Lah mulane balena ora ana critane Nabi kok bojone elek. Lah wong saleh iku ya bojone rata-rata ayu. Qabil nganti mateni Habil mergo iri, Habil wis saleh bojone ayu. Iku nunjukno kunane kuno iku agar kiai wong saleh rata-rata bojone. Tapi iku mok hukum, nek takdir. Paham gitu. Beda takdir iku. Lah wong nak nampa takdir iku mlebu swarga. Paham ngene nak nampa takdir. Mlebu swarga wis tampa wae. Ben mlebu napa? Swarga. Aja kok terus ya duwe bojo ayu Gus tapi ya duwe bojo elek ora iso. Gak kuat. Dadi tak warai ya. Dadi kena apa kadang Nabi donya mangan donyane wong kafir iku khilah. Ngene iku napa? Khilah. Bentuk penyitaan. Iku khilah dari menyita potensi itu dipakai kekuatan kekafiran atau kefasikan. Paham ya? Jadi misalnya orang fasik apa nembak wong, kowe ngerti nggawa senjata. Ruhin wajib nyolong senjata iki. Ora kok mungkin wajib. Mergo nek ra dicolong dienggo kedoli. Nah tentu supaya Ruhin gak kriminal gampang tuh dilapor polisi. Pak saya tahu betul orang itu punya niat membunuh kiai itu. Padahal kiai itu orang baik. Tolong ini tak sita. Wajib. Karena dengan dibiarkan berarti membiarkan potensi itu terjadi. Paham ya? Tapi bari iki ora usah terus nyolongi ndi sing potensi fasik tak colongi. Ono Cina di mobil tak colong, nak tanggo aku nggo pengajian nek iku dua. Ya kasus angane kasus. Mergo dhisik iku nabi mesti benere, wong kafir mesti salah. Lah saiki wong kafir di donya mergo mergawe, kiyaine nyita mergo kesuwen melarat bosen terus nyita. Motive kok ora kok nyita, bosen melarat. Yo repot nak ngono yo repot. Wah zaman akhir ora kena dikiasno zaman nabi, nabi mesti benere, musuhe mesti salah. Jadi pangeran yo kondang tenan. Jadi kadang nabi sira ngakali yo diwari ngakali, mau kaya nabi sinten? Ayo. Wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Wis ngene yo kowe tetep nuthuk bojo ping 100, tapi ora usah bedheti ping 100. Cukup lidi 100 bundeli terus bedhetno pisan. Anggap ae ping 100. Mane maca tasbih ping 10.000 wis for. Pasirku. Baru metu aku. Oh wis jare wiridan empun cepet. Jebule carane ngene iku. Seraroh nang wis aja melo-melo wis. Pancen sampai sakniki jadi perdebatan ulama. Nggih, tapi sekira sampe melo-melo urusane ulama.
Nggih, urusane napa? Ulama. Jadi akhirnya Sayyidah sinten Maryam sing dulure sinten Musa. Ya gawe kata-kata bias, tak tunjukkan keluarga yang susunya itu baik. Orang kok muni tak tunjukkan ibunya, karena kalau menunjukkan ibunya nanti akan menjadi masalah. Tapi kalau usah ngono kan, ngono rodo aja terus kok rono kan, niki kesemucal niki bina, apel dicari bina. Wong arah soleh tetap keliru, mergo glagate wis sahabat tok. Tapi asane jek iso ngelak. Iki ora apel tapi napa? Bina. Bina opo? Semoga wong ra saleh iku mencurigakan. Dadi paham, dadi kathah cerita napa fatonae kecerdasane para nabi. Kados wae nabi ngolehno sinten? Nu'aim bin Mas'ud nglakoni rekayasa sing dadekno wong kafir kocar kacir. Kula terusno nggih. Wa akhadatha li annaha malu harabiyin. Fa'atat bihi Fir'aun. Di annaha malu harabiyin. Fa'atat mongko nggawa sapa sinten Ummu Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Faturabba mongko den rumat. Fatarabba indah. Utawa faturabba mongko den rumat sapa Musa, sapa ibuke Musa lan Musa indahu ana ing sisine Fir'aun. Jadi barang wis gedhe fa'atat mongko nggawa sapa Ummu Musa pamen keliru wae Ummu Musa bihi kan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Barang wis gedhe iso napa? Mau kan disusui sampai napa? Disape. Barang disape sesuai perjanjian dikembalikan. Lah gara-gara dibalekno kesane ibuke iku bener-bener gak ibuke, nek ibuke kan gak tega dikembalikan. Nah, ibuke Musa ya bawa ora anake niki lho, anake jenengan tak balekno. Ya tambah yakin nek Firaun ada hubungan darah, lagi-lagi yo ngakali. Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman, wis juara tenan. Juara ngakali tenan. Tapi wong Nabi bener, itu kan masyhur itu. Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena tak cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rogen Mbak Mustafa kan podo imute. Misalnya itu, saiki wis ra iso kebayang wis gak blas wis gak imut blas. Amit-amit sak niku. Lah itu cilike kan podo imute, misalnya Rogen Mbak Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? Dikbun serigala utawa macan. Sing kabiro niku sakjane iku selamat anaknya. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapaknya sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wong lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Jari Nabi Sulaiman, gimana keputusannya dikakno niki? Jari Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Terus Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya wes, pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibuke. Mosok ana bocah apa dipotong wonge tenang ae, mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah sing sitok tenange kan. Berarti sing tenange kan muni potong karepmu ngono, ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita wingi lah, Bu Hanifah ngakali setan itu penting. Kalau anak wingi pas ngaji akad sore cerita, kalau mau kitab, ini tentang kitab tenan. Ono wong kelangan emas, jadi wong itu kedonyan medit, emas itu dipendem di serano berangkas, serano. Bareng ono lali neng di. Takok Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kalau nu mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya tidak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak begini kita tahajud, tenang tahajud. Minta rokaat itu 10 beberapa rokaat tahajud. Lagi rokaat eling masih tidak kok endi.
Isuke kodo Sulaiman, piye mpun eling. Ya aku wis ngerti. Kalau Anda tahajud pasti setan kepengin godho kuwi nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhirnya ngilingno donyamu. Akhirnya donyane kecek. Jadi setane kakalan mergo dekne nggodho wong salat ben ra eling pangeran eling emas. Bareng eling emas iku kasil kajate eling panggonane. Lah jari Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning ndi. Lah mediane apa? Kowe bebo salat ya, wah salat ora setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Lah nek kena dhuwit melali kan budak kok di salat tahajud. Engko ora terus eling, nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Dadi Abu Hanifah wong kok pintere ngono, setan wae kena. Kau ngerti teori ini kan gitu, nak nong sholat mesti setan itu godho ben ra eling pengiran, dieling nodunya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya khilah, jenenge napa? Khilah. Ya kathah lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau, ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh itu ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu kelugono. Mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Paling di apa jenenge dikangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat mau nak ditakoki. Kan bocah itu kan ya biasa lah, antar perempuan kan terindikasi nak iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Ada kena bocah iki kok ilang perawane padahal urung rabi, dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang. 4 orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan. Karena orang 4 ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cawe wedok iku sapa? Asu Man Sulaiman. Njek cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wes saiki di singkirno di karantina sing bar aku di karantina. Diceluk neh. Semua tengi sapa asu, rupane apa? Ireng, slebok. Sampai 4 itu beda-beda. Ya orang sing muni ungu mesti dhewe. Ora mungkin ora asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya Nabi Sulaiman, wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa putih? Wah, mesti Anda ini bohong. Asune kok beda? Beda-beda. Oh, dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokah ngakak. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Sulaiman. Lamlane ning gone Quran ana fafahamnaha Sulaiman wa kullan atainahu hukma wa ilma. Nak masalah pinter iku pinter Sulaiman. Mulane wa warisa Sulaiman Dawud wa qala ya ibn nasu allimna mantiqat thair wa utina min kulli. Tapi saat terus saya terus fafahamnaha Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum luwih gampang pinter Sulaiman. Nabi Dawud senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti saiki. Lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah iku salah elek wong yo ora pinter. Ora wiridan. Iku ora ono sanate. Kadang-kadang wong udah kurang ajar. Gus Pak ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ono pintere. Lah aku ya malah ora wiridan. Ora pinter. Bareng wiridan pisan sret terus bareng. Nah, iki wis mulai. Iku ilmune apa? Wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Fa'atas bihi fir'auna. Fa'atat mongko nekakno sapa ummu Musa bi ing Musa fir'auna ing fir'aun. Faturab inta. Mongko den rumat sapa ummu Musa lan Musa inta ana ing sandinge fir'aun. Nah, sampean kepen rujuk ning Musa tok ya. Fatarabba mongko karumat sapa Musa inta ana ing sandinge napa fir'aun. Wis pokoke sami mawon.
Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa ta'ala hikayatan hale nyritakno anhu sange Musa fi surati syu'ara ing dalam surat syu'ara dawuh Allah nyritakno omongane Firaun hikayatan krana nyritakno anhu sange kauli Firaun nggih fi surati syu'ara Firaun ngomentari Musa sebuti alam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin. Ketika Nabi Musa dakwai Firaun melehno ngeten. Alam nurabbika ana ta orang rumat ingsun ka ing sira fina ing dalam lingkungan kita walidan ing dalam wektu cilik. Musa kok ngandani aku piye wong cilik tak rumat. Walabista lan manggon sira fina ing dalam kita min umrika sange pira-pira umur sira kowe manggon ning omahku ning istanaku sini nak ing pirang-pirang taun. Iku pangeran koyo ngono. Musa iku mestine sok ben musuhe Firaun. Firaun jarene pinter, cerdas, kebodhon, ngrumat calon musuh. Iwak mempermalukan Firaun to. Dekne iku gawe kebijakan nyembelih Bani Israil ben radhi Musa, malah hakikate ngrumat Musa. Iku geblek ta geblek. Jadi pangeran nak mempermalukan Firaun iku Firaun goblok-gobloke wong, ngrumat wong sing sok ben dadi musuh. Paham ya, dadi yo ngeri tenan. Mulane bojo iku kudu dadekno swarga, paham nggih? Nek kira dadekno swarga berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu neraka. Mulane kowe ambek bojo sing apik ben dadekno kowe swarga. Nek nanti dadekno neraka berarti ki ngrumat wong sing dadekno kowe mlebu. Lah kowe dadi wong saleh ben bojo nglayani wong sing dadekno mlebu swarga. Nek ora berarti bojo nglayani wong sing dadekno mlebu neraka. Mulane pasangan suami istri kudu padha-padha pasangan apa swarga. Iso ganteng bareng mbek ayu utawa ganteng mbek elek pokoke selang-seling. Sementing pasangan apa? Itu kan masyhur. Nabi nate ngrawek nekano cah lanang elek mbek entuk cah wedok ayu. Tapi Nabi ngendikane cah iku pasangan swarga. Pas mangan takok. Mas kowe kok roh? Kowe roh kena apa Nabi darani kita pasangan swarga? Gak roh, Dik. Mergo Mas kena roh aku lem syukur ra karuan. Iku dadekno kowe ahli swarga. Aku nak ora sampean ngempet sabar. Ngempet sabar ya dadekno swarga. Jadi oleh kombinasi syukur mek napa? Sabar. Tapi nak padha sabare ora roh. Misale sing lanang elek, sing wedok elek. Terus padha sabare. Iku kuwate mbok ora roh, ora ono hadise niku. Dadi pasangan surgawi iku iso ganteng mbek ayu utawa ganteng ambek elek utawa elek ambek wis pokoke ngono lah sesuai kan. Wis praktekno dhewe lah sebab ngono pokoke. Walam mabalagolan semangsane tumeka sapa Nabi Musa asyuddahu ing umur kuwate Nabi Musa. Wa wa te umur asyud iku salah sunatan. Iku umur 30 tahun aw salasun total. Dadi umur sing dianggap kuat, fisike kuat, uteke kuat, prima iku 30 tahun utawa 33 tahun. Kuat lho nggih. Tapi kalau kearifan mungkin dimulai 40 tahun. Tapi kalau kuat kelimake puncak pas kuat-kuate itu cara 30 tahun utawi 30 tahun. Wastawalan wis stabil sapa Nabi Musa. Istiwa mana stabil. Bala kok tegese tumeka Nabi Musa arba'ina ing 40 apane sanatan apane taune. Ketika Musa sudah kuat dan sudah stabil pikirannya, perilakunya yaitu sudah umur 40 tahun, atainahu hukma wa ilma. Ataina moko paring ingsun ing Musa tak paringi hukman ing pinter gawe keputusan hukum. Hikmatan tegese hikmah wa ilman lan ilmu. Maknane ilman iku fikhan tegese kepinteran fidini dalam agama. Jadi ciri utama nabi ya alim fikih. Mulane ciri utama ulama ya alim fikih aja kok iso wiridan tok tapi ora roh hukum halal haram. Jadi ciri utama warasatul anbiya kudu wa ilman fikhan fiddin. Dia juga cakap dalam hukum napa fikih. Qabla ayyab asa atau qabla ayyub asa sedurunge ento den utus sapa Musa dinutus nabian khalid dadi nabi. Dadi Nabi Musa niku diparingi alim sedurunge dadi nabi ya wis alim wis pinter. Wa kadzalika lan koyok mengkene kama jesina. Koyok oleh males ingsun hu ing ikilah Nabi Musa. Nat si males ingsun al muhsini nak ing pira-pira wong sing lakoni apik li anfusi maring awak dhewe ne al muhsinin. Jadi kowe nak nglakoni salat berarti ngapiki awakmu dhewe mergo dengan salat berarti kowe ndadekno awakmu layak mlebu napa swarga. Kowe sayang bojo yo ngapiki awakmu dhewe. Baru kowe mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa piyambak. Man amila sholihan fali nafsih napa wa man asaa napa fali alam ge batakhalan.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.